tabarruk kalian Burda. Kula Burda ini setengah apal sanad kula riyen sering diutus Mbah Mun sering diceritani Bapak Ramati Ki Hamid Pasuruan termasuk mulai alis sering masuk. Riyen Ki Hamid Pasuruan itu sak omah lan Mbah kula teng Lasem kalian Mbah Fatimah. Di antaranya niku sering masuk. Kula niku riyen napal tiba niku baru kai ijazah Mbah kula Mbah Fatimah ibu-ibu. Sering cerita nak Ki Hamid Pasuruan mulai alis sering masuk tiba. Kalau saya sakit ngaji memang tiba terus Burda terus berjanji. Nah, Mbak Mun paling senang berjanji kalau minhatul ilm apa? Karena tadi meskipun ngelem Nabi nak ramu jma'alah dia ngeper. Itu beda dengan madaih yang lain. Ngelem Nabi mati-matian buat ngeper. Nah sinten saya terjadi nak ngeper ya ngeper. Jadi ngeper kalau secara riwayat misalnya tadi banyak riwayat yang Nabi menghentikan wulida maktunan apa? Nabi dilahirkan dalam keadaan apa? Khitan. Itu di kitab Madai biasanya tunggal apa? Tunggal karena dianggap itu termasuk sifat umat khin yang muji Nabi yang istimewa karena lahir apa? Maktunan. Tapi riwayat itu kan tidak disepakati sehingga beliau tetap menghentikan wakilah khotanahu seduhu balkasabilayah ya beliau tetap ngeper artinya sebagian riwayat mengatakan sebetulnya Nabi itu ya normal disunati oleh mbahnya setelah 7 hari. Tapi kita yang ahlul ilmi itu setuju seperti itu. Satu, memang riwayatnya mukhtalifah bila maktunan langsung wakilah khotanahu seduhu. Dan bagi ahlul ilmi itu tidak masalah. Nah tadi sudah saya katakan kalau Nabi disunati Abdul Muthalib artinya beliau dirumat oleh orang yang masih ala millati Ibrahim. Wong Islam belum datang, Abdul Muthalib sudah punya tradisi mengkhitankan cucunya. Artinya suku Quraisy adalah suku yang sebagiannya utamanya mbah-mbahnya Nabi itu ala millati Ibrahim. Makanya mereka bukan sekedar punya tradisi khitan, tapi ya punya tradisi tarafus zina, tarafus sifah, tarafus syarabal khamri, tarafu kadza wa kadza. Justru itu sifat madhin lagi apa? Sifat madhin. Artinya kalau orang punya tradisi khitan, artinya ala millati Ibrahim. Kalau ala millati Ibrahim diantaranya tentu tarafus zina apa? Tarafus zina. Makanya terus dipuji tarafus sifah, hafalam yusikum alu min adamin wa ilahi wa Nah karena kita ini sudah tidak sealim orang-orang dulu, supaya pikiran kita sama dengan mereka ya kita ejrokkan, kita jalankan pikiran-pikiran itu lewat nazuman, lewat hafalan, lewat nyanyi. Nah, artinya tak bantu kulo, zaman bantu kulo lewat dengak-dengak nyanyi soal banter, soal kulo setuju banter. Kemuka nanti ke langit sibirdi soal langit gak benar. Cara saya waliwa al-kandalawi itu ada lawi, waliwa itu ada lawi. Itu suara itu bisa nembus langit. Tapi sing tinggal sinyal wati. Itu suaramu bandar lah hatimu radok ya radok. Lan hatimu radok. Zaman saya tak bantu suara tak bantu. Orang tak tambah sinyal apa? Gampang. Kalau bisa ngono wali Jumatan. Sing Jumatan ngomong 20. Sing wali iku kok mburi Jumatan. Takoki wali. Waline Habib kebetulan wong wali ya Habib. Betul, wih ada gak tahu kira bang 40. Aku nilainya 1000. Jadi kita mau taruh 1020. Ya aku sitok itu nilainya 1000. Mana Jumatan 20 no kue itu tetap rasa. Paham ya? Kalau nanti tentang produksi 20. 20 aku tak nilai dewi 40 jemput. Anak habis ya 1000 lah. Aku ya siji ya del siji. Kayak suara KPU satu gitu. Aku di sini sekali Habib, tapi tangan-tangan ya bener. Mereka apa fakihun apa sebut ini fakir wahidun asadu ala syaitani alfi abidu fa inna fakihan aliman mutawarri'a asadu ala syaitani min alfi abidu. Berarti satu fakih sama dengan 1000 orang. Tangan-tangan ya bener. Jadi Habib itu Jumatan mau wong 20 lah, wong Habib mboten iki ada gak. Kene napa kan yang 40. Ana siban sidatil alaf. Saya kapasitasnya 1000. Paham ya? Ya gue ya iya siji wong nak mangan jatah umum. Sementara dia kelebihan apa? Satu orang nak mangan nggak ada jatah wong 5. Jadi nak Jumatan 35 mbek kowe sitok cukup. 1 banding 5. Nah, tapi sayangnya kok fil akli, you know? Fil
Genome ya padha umume wong turu sedina 5 jam. Aku 20 jam. Wahid diman jilati salah sawa. Pokoke hitung-hitung dhewe no. Hitung-hitung. Ya pokoke niku penyanyine sami, nasite sami. Nasid itu tidak diterjemah ya penyanyi. Nek bahasa Arab sawangane sakral itu padha wae. Nasid itu ya penyanyi. Cuma bareng di bahasa Arab kaya sakral. Kaya madrasah terjemahane sekolah. Namanya madrasah itu sakral. Sampun bakdo, sampun bakdo ya sampun. Anak bahasa Arab wis anak-anak usul. Oh, santri darani santri biasa. Wah, iki thalibul ilmi. Kaya sakral. Thalibul ilmi ya golek-golek ilmu sing ra kecekel iku padha wae nek diterjemah ya wong jenenge golek ra mesti apa kecekel. Ajane aja thalibul ilmi, njupuk ilmu kan kesane wis karek kasil. Karek kasil. Enak ndi njupuk dhuwit apa golek dhuwit? Njupuk dhuwit. Nah, burdan itu pas dalam keadaan wusul ya. Dalam keadaan wusul nak muji Quran ini ben contohnya ya. Se-ekstrim ini burda muji Quran. Intas luha khifatan min harina rilado atfata harrolado migriti asyam. Terus cara burda kowe nak ape orang mungkin saya akan berkali-kali bilang sebetulnya neraka itu punya aturan. Karena neraka itu yang makhluknya Allah yang punya apa aturan. Jika kita tidak boleh nginjak Quran ini diinjak orang kan enggak boleh. Karena ini Quran. Malaikat juga kena aturan itu. Mungkar nakir pun kena aturan itu. Enggak boleh nginjak-nginjak Quran. Artinya kalau orang hafal Quran, di hatinya ada Quran, malaikat juga kena konstitusi. Ra oleh malaikat ngidak-ngidak kuwi. Asal masalahnya ditasna itu, Mas. Bang, karena dia juga kena aturan wajaba alaikuma ta'dzimu hamalatil Quran, wajaba alaikuma ta'dzimul alim, wajaba alaikuma ta'dzimus shalah. Kamu kira malaikat itu enggak makhluk? Mereka kena aturannya Allah yang sama dengan kita. Kalau kita harus hormat orang alim, malaikat juga kena aturan harus hormat orang alim. Paham ya? Jadi sama. Makanya enggak ada ceritanya orang alim ngadepi malaikat terus malaikatnya sembrono, enggak bisa, dia juga kena aturan. Dan aku yang dunia mangkel, lo malaikat juga mangkel. Paham? Bodoh wong tuamu mangkel, mana wong liya kan ngono. Lha iku ya melok apa? Mangkel. Nah, neraka jahanam keyakinane ulama juga kena aturan. Enggak boleh dia menyiksa orang hafal Quran. Jelas Nabi dawuh la yu'adzibu qalban wa al-Qur'ana. Enggak mungkin nyiksa ati sing ana Quran. Mungkin matur mantung malaikat, tapi apun tes husnudzon wajib. Ngomongin malaikat ampun apa? Husnudzon niku wajib. Jangan nanti ngaji nang bobo. Husnudzon niku wajib. Ya, tapi nama malaikat pinter ya. Saya gak meyakinkan apa. Kaya ana alamate, misale sing apal tenan ono nur min sodri wa min waji wa min jasati. Jebule iki glak. Gak ada indikator, cara teori sinyal itu gak ada apa? Indikator. Sebenarnya nak apal tenan kan ya matab jauh tujuh atas wadang. Misalnya Quran kan tahu 10 juz. Nah apalnya itu mau karek juz sama ya sak klip-klip. Kan ada indikator, oh? Indikator. Masalah itu repotnya ada indikator itu. Gak iso ke bodohnya, oh? Malaikat ada indikator. Kan gak mungkin bohong, apa? Mungkin bohong. Iku dawe burda intas luha khifatan min kharila ya gawe atfa. Jika kamu nanti mau melewati neraka jahanam, kamu baca saja Quran. Dan pasti api neraka itu akan mati. Atfa'ta mongko mateni sira harralado ing panasin neraka lado. Makanya ning cerita-cerita kualian yo wis santai. Liwat neraka santai ya kadang jeda istirahat santai. Kok iloge liwat neraka gak biasa wae. Mergo apa intas luha khifatan min harina rilado atfa'ta harralado min wirdi hasyan. Jadi di antara burdah carane ngelem Quran sampeyan. Laha ma'anin kamu jil fakhri fi madadin wa fawqa jawrihi fil husni wal. Terus nak ngelem Nabi di sundulane. Nabi itu ngelem. Nabi itu ibarat mutiara yang dirangkai. Mutiara yang dirangkai menjadi kalung itu menjadi rangkaian yang bagus. Itu nak ngendikan apa? Umumnya wong kan ngelem Nabi itu mutiara yang terangkai. Nak burdah gak? Yus pokoke loro-lorone dilem. Fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun ya. Fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Tentu mutiara itu menjadi tambah indah ketika dirangkai secara baik. Tapi wale sayang kusu qadron wa muntazimnya. Tapi mutiara bu sebarkan begitu saja, jatuh acak tetap dia indah karena tetap mutiara.
Itu nak ra wong ahli balaghah ora iso. Umumnya wong ngelem kan satu versi. Misalnya kalau mutiara terangkai itu indah, mafhumnya kalau enggak terangkai tidak indah. Tapi burda enggak cara ngelem Nabi faturru yazdadu husnan wa huwa muntazim. Mutiara itu indah sekali ketika dirangkai, tapi wale sayang kusu qadron ghairu muntazim. Tapi ketika enggak terangkai pun tetap indah. Kayak wong alim urip ning daerah wong alim yo indah, daerah wong bodho indah urip ning ndi. Kula nu bayangno umpama kula urip ning Papua lah tetep ramah. Urip nek NTT lho kula tetep ramah. Karena iso wong alim dientuk pertolongan pangeran wis magon diwa. Lah alim pas-pasan butuh banyak penopang loh. Wah, penampilan imam itu harus lengkap. Ngomongnya diatur intonasine diatur seripet. Alim asli wis aman apa? Aman. Dulu saya pertama ngaji di Jogja, dilingno wong ke Jogja kota pelajar wis masuk jenenge ngaji kita. Tapi aku yakin beda wong alim beda. Wis mbok urip nang ndi wae. Kalau nu syukur tenan ketemu Said Ahmad ya dihormati, ketemu Said Umar. Saya bukan dalam rangka ngelem diri saya sendiri. Wong alim ning ndi ku krumat napa? Wong alim ning ndi. Tapi rasa dimafhum. Nek alim ra krumat orang ngono. Allahu Rahman Rahim kabeh ya di rumah. Kon terus kowe cilik ati ra usah. Kaya Allah iku Rahim kabeh di rumah. Sing alim payu rabi, sing ra alim yo ora sampe rasa takon, terus bojone piye ora piye wedok. Apa? Wedok. Ya iku tak judono contoh-contoh wong-wong seneng Nabi yang berbarengan dengan ilmu. Nek ngelem tadi fadurru mongko utawi mutiara iku esdadu. Dadi tambah apa adurru husnan apane apike. Wa khalai utawi adurru muntadimun dirangkai secara urut. Mulane diarani nazoman, mergo apa urut muntazim iku maknane barang sing urut. Lan organisasi bahasa Arab nizami ya, karena sesuatu yang terstruktur, yang urut. Ya wae kula nyuwun sedina maca 3 halaman. Ya penyanyine padha, bunga-bungake padha kabeh. Kok nak tepaan ya tok langit ora tepak ya. Ya benas sama ya apa? Baladi ra masalah. Engko tak bantu lho. Sing jelas iku Burdan wis amal barokah. Nah ceritanya singkat ceritakan beliau itu penyakit valid. Valid itu mati separuh, mati separuh. Dulu dia penyair yang muji-muji mungkin nyuwun sewu yang muji perempuan, muji pangkat, muji macam-macam. Ketika beliau sakit, keahliannya muji-muji itu hanya difokuskan muji Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus dia nulis pas muji-muji Rasulullah, terus mimpi ketemu Rasulullah. Kila ya dalam riwayat itu dikasih burda. Ya, sebetulnya banyak riwayat yang enggak mesti burda, pokoknya dikasih sesuatu. Jadi diduga itu burda. Burda itu selimut, tuh. Selimut. Dikasih selimut terus mari. Ya, terus beliau syairnya itu dinamai apa? Burda. Fa innahu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus wa atahu al-burda fasyafa dia. Jadi ketemu Nabi terus dikasih burda terus sembuh. Sehingga dua itu ada peristiwa banat su'ad sama burda. Ya, tapi sudahlah itu yang penting kita yakin bahwa keramatnya burda itu nanti dipetui sinten Kanjeng Nabi. Nah, itu karena keahliannya beliau merangkai sastra saiki kabeh diperuntukno. Ya mau yo kelas tenan ya mau koyo ngendikan tadi. Koyo muji Quran intas wa khifatan min harrina rilatu atfa taharrura. Jika kamu takut neraka yo diaturan. Mosok neraka ngidak-ngidak ngapal Quran. Bangune ora akhlak tapi woe. Kowe wani ngomong ngono neraka. Kok neraka yo apik hafid kok. Seksone kuwi ndek akhlak. Kan neraka tes. Meriang apa? Meriang. Lagi alif lam robo alif lamin ngarepe wege bingung. Jalif rahmatullah taala. Pemene sing guri-guri hamim sing lagi karepe bingung kok menapa gurine meneh tengah ya salah tuntas apa tuntas barang tuntas barang iki kebohongan publik seksane tambah nemen apa mergo apa kebohongan apa publik ya sesuai urutannya sama nggih pirang halaman aja dalam dibagi paling enggak tiap 3 hari khatam bagi telu Lah tiap hari khatam. Ya sing biasa nyanyi iku di sinaune jeng. Ben klirune ra nemen-nemen. Ora kok ben bener ora ben klirune ra nemen. Bener abot. 20%. Nah kadang tulisannya salah, misalnya kini niat bener lah kadang yo tulisannya salah. Kayak winyo kok di Nabi Win apa Allahu.
awahin sebenarnya di nabiyin awahin. Ya aja, bagi dulu gitu. Hah? 21 halaman. Ya semua atur gue lam yo mbak sing nyanyi. Pokoke sesuk per ngaji pokoknya 3 hari ku khatam, per 3 hari khatam ya kok ya. Terus selingannya ya Robi bin Mustafa berarti ya. Pokoknya kangkang nyanyi ini ku per 2 nadoman apa? Per 2 nadoman selingannya ya Robi bin Mustafa. Ngono selingan liyane sing aran bertai piye kok selingane nganggo nadomane wong liya malah ribet ngono apa. Ya jadi wong-wong sing parek pangeran nak muji ku memang enggak tertandingi mau. Kulo nu yo kaget tenan muji Nabi. Umumnya orang muji kan Nabi itu saking indahnya ibarat mutiara yang teruntai atau teruntai lah atau tertata. Tapi dia ini sampai wale sayangku sukotron werom tadi. Tapi mutiara tetap mutiara, teruntai cek ora, ceblok ning sawah ya mutiara mbok simpen ning lemari yo. Kok udah ganteng lho. Kang ganteng manggon karangan kono yo ganteng, manggon aula ganteng celek ning ndi wae yo. Dadi kang ganteng resi, wis manggon ndi wae yo. Ganteng wis ngisor pring ganteng. Celek gak kok aula malah ketor eleke. Engko puwadang kesorot langsung. Turung lekot tambah. Ya tapi iku mah iku ya kawulane Allah. Yes, ammarum rahmatullah. Kabeh kena rahmate Allah. Pokoke ngajimu wa rahmati wasiat kullase. Wa hadas lam yahtassu bil alim wala bil alama walakin kullun nas. Yani kullun nas untuk barokah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ngayati wa rahmati wasiat kullase. Tak penting alim ta ora wae macane wa rahmati wasiat kullase. Yo mulai sesuk jangan dadi saya mulai pagi ngaos niki ngaros apa? Syariat itu berarti syariat itu 2 kali sing enjing burda yang siang tetap pakai nomor 1 dinar. Bismillahirrahmanirrahim. Al-madzhab al-fiqhiyah allati tuwinat fi hadzal asr. Utawi nerangno pira-pira madzhab al-fiqhiyah itu kang bangsa fikih allati kang tuwinat kang den bentuk dibentuk apa madzhab dibukukan apa madzhab fi hadzal asri ing dalem ikilah mangsa. Qala fil azhar at-thayyibatin nasr. Dawe ngeten al-madzhab al-muqalladatu arba'ah. Utai pira-pira madzhab al-muqalladatu kang denut sapa arba'ah pira-pira sing duweni madzhab. Al-mudawwanatu kang den bukakno apa kutubuha pira-pira kitabe al-madzhab. Pada sahabat ditawisi sahabat iku salah satu asyara itu 13 apane madzhaban madzhab. Ya pokoknya sementara anut harokat sing teng kitab Nubdatul Anwar engko nak kula sempat ya tak bener nak ora wis pokoke anut sing umum ya apa? Karena kula gadah tiba berjanji harokate nggih benten-benten. Ana sing misale wakun syakini, ana sing wakuni, tapi umume wong muni wakuni wis wakuni. Ora usah khusus tapi sok pinter malah ribet kan. Umume wong kliru malah kliru ngono pokoke sing umum. Sementing aja maksiat to. Kula sing kecelok wong alim anut umume wong, kowe ora alim engkek. Umume wong kowe kula salat nggih umume wong makmum ke sak kecekele kula makmum imam sak kecekele. Antara aku para pangeran aku wis ditampa urusan dhewe pangeran ra gantung imame. Banyak orang sing salate ditampa bergantung imame. Nah kula kan pun mboten pun imame sapa wae. Urusan dhewe pangeran apa? Urusan dhewe pangeran. Kula kadang kira dibak berjanji tulisane kan banyak yang masalah sebetulnya. Tapi kula ya ora kepen bener ben kok. Terus wakun ya kayak mesti ini kan wal mala sallallahu alaika karena itu fi'il madhi. Jadi wal mala ute wong akeh iku sallallahu maca selawat sapa malah lah. Tapi wong maca wal mala sallallahu alaika. Ya ora usah beneri. Wong sok suci ku salah wis. Sok bener kowe iku ora iso nerusno dhewe. Wong anut ae. Iso anut wae kok ape mandiri. Ora usah wis gak tak ban kok ngono cek sallallahu cek sallu. Pira-pira gelem maca selawat gak dangdutan nek wis ribet. Tapi nak cara tertib ya kok ngene misalnya. Kayak tahlilan gak jadi sing bener wa sallama wa radiyallahu tabaraka taala ashabi rasul asma'in. Mergo wa sallama terusane wa radiya. Dene nak mandi ya mandi kabeh. Tapi umume wong wa sallim wa radiyallahu wis keben ngono ya sah. Kayak donga kunut mestine kan wa baraka wa sallam. Ya kan? Donga kunut terakhir wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad kan fi'il madhi. Mestine wa baraka ya wa sallam. Tapi ya akeh sing maca wa sallim. Ngono iku ora usah mbok bener kan. Siji sing maca mungkin kepengin gaya utawa kepengin utawa pancen salah utawa gurune ya wis salah. Lah kok akhire panjang kan mbok salahno guruku yo ne akhire kowe ngajeni murid nyalahno gurune. Ijek iso dibela.
Apa? Maksudnya iso dibela wong ngono wae pangeran sing pirsa. Ben nek wis nopo. Ora sing kecelok wong alim tenang kok kowe bodho geger murah karuan biasa wae napa? Biasa. Wong kula makmum masalah bolak-balik sing makmum masalah bolak-balik. Makmum sing rapati apal. Kula ya tenang ae kula diurusan mbek pangeran dhewe napa? Misalnya ana imam kok salah Gusti niki imam umat Kanjeng Nabi. Nggih misale jenengan ora nampa salate mergo kelakuane saiki nggih delok niku piye-piye delok bekas jenengan piye umat Kanjeng Nabi. Akhirnya kan kue ditompo sholat, murah dulu kue ini dulu ketuaan, ya, apa? Biasanya Quran ya mana tuh kula unasim imam. Jadi kadang wong ora didelok statusmu, delok ketuaan. Nanti kejogeman nganggo statusmu dhewe tuntas. Oh, nganggo status ketua, apa? Oh keren, nah, ketuane apa? Keren. Oh, mergo sebenarnya dipanggil iku nganggo ketua. Jadi terus ngono. Ana sing seneng nyanyi iku sebenarnya iku melok barisane Umrul Qais. Oh, sing seneng dandan itu sapa? Sapa ketua. Wae sumber panggil per ketua apa? Per ketua. Sing seneng WA-an yo pencetus WA. Ora lara ya. Terus WA-an penemune WA diundang. Mbok kafir mbok muslim ora apa. Medeni kan ndelok ngono. Wah ngeri tenan. Anake kelompok wong alim dipanggil ketuane wong alim Imam Syafi'i. Masalahe mlebu kelompok iku tok butuh bukti. Bukti apa nek kelompok wong alim. Nek WA-an aku percaya kowe sering WA-an nak. Ribet kan? Ya melu partai muhibbin wis seneng kiai yo. Aman apa? Aman. Ya dadi boten enten tiyang ngelem Kanjeng Nabi kaya wong alim. Wong alim niku mergi wae ana ilmune terus berantane ning Kanjeng Nabi tenanan apa berantane Kanjeng Nabi. Jadi Burda ngarangi yo cek penyanyi, cek ngarang penyanyi wong dekne iku duwe kekasih. Duwe wong sing disenengi. Kadang nek eling nyun sewu misale eling pacare, mbok eling wong sing disenengi iku kuat nangis. Terus iku digo analogi, le wong aku seneng cah wedok iki wae nak kangen kanthi tak ketangis-tangis. Padahal cah wedok iku ora mesti nyuwargakno aku, iso wae malah nerakakno aku. Kok aku kangen Kanjeng Nabi ra iso nangis. Jadi semuanya itu jadi analogi napa? Jadi paham ya, jadi gampangane aku turung lorok wae nak digugah kon mangan langsung tani. Lu digugah kon selawatan kok aras-arasen iki mosok mangan mbek Nabi penting mangan. Terus akhire wisin nangis. Yo kowe oleh latihan ngono ya oleh tapi aja saiki ketok orang pantes ketok ora. Kira oleh bantaku Gus Burda iso ngono jog tuwa ora jek yo ora zaman nom ya. Tak wari dalile Burda iso ngono ya jog tuwa zaman nom wis kok kowe-kowe ngono. Tapi nah iku sing digo analogi napa Burda amin tazakkuri jironin bi salamil mazat tatam anjaro min muklatin bidam. Mosok eling sing mbok senengi ning kota salam ae kowe nganti nangis mazat tadaman ngliwatno sira daman Allah apa sing dicampuri getih wong eling trimo wong ae kowe nganti kok meniki eling wong sing super sing luar biasa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus fama li aine ka ingkul takfufa hamata wa ma li qalbika ingkul tastafik ya iki nek lagi seneng wong matamu kon leren ra nangis ora iso atimu kon lali ora iso ingkul tastafik ya malah ya iki kowe nek seneng wong kon lali ora iso kon sekali lali tambah bingung lha yo wong eling wong biasa iwae ngono apa meneh eling Kanjeng terus ngono ngondikan terus wah terus dibanding-banding terus mulai ngalam Kanjeng Nabi lakot dalam sunnataman ahyad dzalama ila anistakat qadama durra min wa la ya aku kok salat mok fardhu tok ora tau qobliyah ora tobat wong Kanjeng Nabi jelas swarga salat sewengi lha iku ora usah paham karena banyak menyinggung no la iya jare Burda ini jare Burda ora jare kowe jare Burda la iya wong aku sing ra jelas swargane kok ora tau qiyamul lail qobliyah berarti ora tau Kanjeng Nabi jelas swargane wae qiyamul lail nganti waromat qadama iku mulai nanti apa sikile abot lakal dalam sunnataman ahyad dzalama ila anistakat qadama durramin warami wasadda min sawfin ahsa'ahu wa tawa tahtal hijarati kasfan mutrafaladan wong Kanjeng Nabi sing didhahar jelas halal kabeh donya dihalal kanggo Kanjeng Nabi wae dahare pas-pasan saking kepingine jarang dahar nak lesu diganjel wae lho aku ora jelas swarga nek ora mangan ta'adud lha iku ora usah paham sing ngono niku ora usah paham sing perlu paham kok ya Rabbi fil Mustafa balik maqasidana wa firlana mamado ya wasial iku wajib paham iku liyane ambek liwat apa
Ditakoki, "Kenapa enggak paham?" Jawab kok muduro. Kalau saya paham jadi kiai ya. Kalau bisa baca jadi apa? Polisi. Ya mulai sesuk ya jeng pira? Pokoknya bagi telu ya lan ya pokoknya atur-atur. Penyanyi ini podo sepanjang. Tapi di sinau ini ya ben rapati salah. Salah tapi harus temen-temen. Al-madzhab al-muqalladatu arba'uha al-mudawwanatu kutuba kata sahabat salah satu asar madzhab. Ini 13 madzhab. Alama yang atas perkara tahassul. Wah ngaji ning makam keramat tenan. Kula niku ngipi, kan ngaji lebih prei dhewe to. Omon kula ganti yasinan napa? Kula ganti yasin kula mau yasin. Kalian Hasan. Kula ngipi wonten tembok. Ngipi tenan, mboten ngipine jenengan ngipi kula ngipi tenan. Wonten tembok niku wonten ibu sarean teng ranjang. Nah, tembok niku disol kalian mobil saking barat. Disol ngerti kan? Disol kok ditabrak saking disol. Nah, kula terus mlebet. Kula mau yasin Mbak Hasan, kula mlebet teng kamar ibu kalian Hasan. Ibu tak pindah kalian Hasan supaya kalau temboknya rubuh tidak ke arah kamarnya ibu. Ternyata ibu tak jak pindah Mbak Hasan itu pas badhe kula pindah Mbak Hasan. Tembok itu normalnya tembok itu rubuhnya ngetan tapi rubuhnya mulu. Wah, batinku kangen wah kasih to bareng ngaji tak ternyata. Walhasil ya ora keramat ya ngaji ning kene iki. Wis sing keramat kiyaine wong murid ora. Anggape padha-padha keramat. Walhasil ya ono gunane ngaji ku ono gunane. Jadi wa fi dzikris sholihin tatanazzalul rahmah wa tatanazzalul barakah. Dadi nyebut para wong saleh apa meneh nyebut kanjeng Nabi, sahabat, garwane Nabi wis otomatis turun apa barokah. Dadi nek nyebut tok kok ora entuk ilmu, mulane iki nyebut yo ngaji. Jadi sempurna napa yo nyebut yo ngaji. Kau usah ana syarat paham, kau ana niku hadis gitu paham. Pokoke ngaji no. Dalile mau bali wani walau ayah. Salah satu asyar madzhaban, terus madzhab pastine 13 sing hafali karek 4. Kurang akeh kan? Yo madzhab ono piro? 13. Hafalem? 4. Berarti nyolong piro? 9 yo. Ilang piro? 9. Masyaallah, ngono kok baru kahwi. Sangka 13 dadi 9. Mestine 13 iku ya dadi 9 ta 10 dadi ilange mok 3 piro? 13. Alama yang atas perkara tahassul kang kasimpulna apa maming kalami iyat nang kalami iyat. Iba bitarjih madzhabi Malik yang dalam bab nunjukna madzhabi Malik minal madarik wa sakhoi fi syarhi al-siyati li rawi wa syuti fi fatawi bi ziyadatin lawan nambahi wa nuqsani badi malabatin bi ziyadati wa nuqsani badi malabatin. Ya ada tambahan ada kurangan tapi tetap madzhab itu ada 13. Ya sakjane ngoten tenan. Kula gadah standar kitab madzhab 13. Lan kula ora sabuk terangno fikih ngene, fikih opo. Wa una kaleng dalem kono panggonan istihadatun te pira-pira istihad fikihatun kang basa fikih. Li a'immati ahli bait kete imam sing sangka keluargane Kanjeng Nabi. Mutanasira wa una ka istihadatun fikihatun mutanasiratun kang beterbangan atau betebaran ya napa beterbaran nasar makna napa digelar napa bersebarang napa bet niku tok dinti lho apa jenenge berserakan atau bersebaran ya tok dinti fi kutubi ahli sunnati yang dalam pira-pira kitab ahli sunnah. Wa mu'tamadatun lan madzhab iku den mu'tamadah ala dari mubi ahli bait. Wa jama'alan ngumpulna sapa atuan pira-pira pengikut lagu gede ahli bait hadil istihadati ing lagi pira-pira istihad wa zatu alaiha. Subhanallah lan padha nambahi sapa ngakatba alaiha alal madzhab hatta sorot. Sehingga dadi hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa madzhab iku pira-pira madzhab mansubatun kang dinisbatna lahum maring atba utawa lahum maring ahlul bait nita Zaidiyah padane madzhab Zaidiyah wal Ja'fariyah lan madzhab Ja'fariyah. Zaid bin Ali napa? Zaid bin Ali. Nak Ja'far bin Muhammad Bakir apa? Ja'far bin Muhammad Bakir kok terus lagi bin Ali napa bin Ali. Tata kora bukan kati para ke pemadzhab atau tata ba'du to ado pemadzhab ma'al madzhab bil fikih di jama'atul sunnah maring kelompok ahli sunnah jamaah. Wal naskuran becik nyebut sapa kita taro Jumat. Macane oleh wal naskur to walinaskur wis sami wal naskur. Mergo Quran niku anggere ngendikan li itu 2 kali, kadang wal yatamat tahu kadang waliyatamat tahu. Jadi lam seperti ini bisa jazim apa? Bisa jazim, bisa nasib, apa? Nah nasib berarti waliyatamat tahu, apa? Waliyatamat tahu. Nah jazim waliyatamat tahu. Jadi tapi Quran nah, konteks perintah ya jazim. Mergo amar kaya liyunfik du saatim min saati fi liyunfik mbok yo nglakoni infak. Ya liyunfik mbok yo nglakoni infak. Iku berarti line amar napa? Amar. Tina
Nasib nggih kata. Apa li Allah ya lama ahlul kitab ya kata lah apa. Sing posisine nasib napa? Nasib. Wal nazkur lan becik ngutus nyebut kita. Taro jumaman terjemane wong kan. Jadi kalau suwun wae jenengan kudu percaya wae keramate Yasin. Mulane kula sering maos Yasin kangge Baziber kangge guru-guru kula teng sarang. Mesti kula wau maos Yasin kalian Hasan wau disukani alamat terus ada tembok yang harusnya jatuh ke arah ibu menjadi kebaran. Karena ya tadi apa? Iku ora kok masalah apa-apa nggo ngelingno keramate Yasin utawa mukjizate napa Yasin. Boten perkara akan ada siksa boten. Kula yakin boten. Dinggo alamat kabeh sing diwaca anak kangge seorang tua iku mesti ana asare, mesti ana napa. Terus Sayyid Abi Bakar Sato niku dia kenalan tiang lugu. Wali Abdul lugu. Lugu ya lugu. Kowe lugu. Ngene kula kuwatir jangan-jangan ki kok Abdul. Ngono lho. Wah, Abdul lu maknane apa ora roh. Nah, dadi Abdul ya adil lho. Niku lugu. Lah saya Abi Bakar Sato iku wali bil ilmi, wali krana ilmu. Dene dikonco lugu ning pasar. Niku mimpi ketemu ibuke wong ning pasar, wong ibu kandung. Tapi ora ibuke wali mah. Ketika di mimpi itu setiap malam Jumat kan banyak orang ziarah kubur, itu rebutan makanan kabeh. Semuanya yang di kuburan rebutan kecuali ada ibu-ibu yang enggak rebutan. Beliau santai di rumah enggak ikut rebutan. Ditanya, kenapa engkau tidak ikut rebutan, Bu? Itu kan ada kiriman umum. Terus saya BLT atau bansos, pikiran wah paket umum, teman. Oh, boten Dek, anak kula niku rutin bacakan Yasin saya, sehingga saya tidak perlu ikut apa rebutan karena untuk kiriman khusus. Jadi enggak perlu pakai umum. Ya, dari ramal antri sembako lah, no. Singkat cerita, ini bukti kalau mimpi itu benar karena ini yang mimpi orang wali itu. Anaknya jenenge sinten disebut si A teng pasar ini dicari. Ternyata anak itu ada yang nama itu dan di pasar itu. Dipedoi. Cung, kowe sering maca Yasin ibu nggih jam sekian. Oh iya yes, mubarak maksudnya. Terus tanya anak ini, jenengan kok ngendikan jauh ketemu ibumu ora tau melok antri mergo. Ini kan unik ya. Ini kan enggak mungkin gawe-gawe karena beliau mimpi, enggak kenal anak ini, juga enggak nyeritakno mimpinya. Ditanya, kamu sering bacakan Yasin ibumu? Ya, singkat cerita setelah 3 minggu atau setelah beberapa bulan, mimpi lagi ibunya itu ikut antri ya, Pak? Ikut antri. Antri sembako. Loh, Bu, kenapa sekarang ikut antri? Padahal dulu udah antri. Jawab ibu lucu. Nih iku Beb, anak kula saiki wis mati karo kiriman kabeh. Dadi tukang Yasin mati juga. Lah ana anake urung iso apa nyasini. Wah, ya ribet lah mulane kejo ngono. Lan nek mati coba bareng-bareng. Jadi iku ulama ahli bait itu. Oh, sebenarnya mati aja kok. Gentenan tinggal ono sing wa gunaka terus walnat Quran becik nyebut kita taruh cuma paling biro-biro terjane wong kanu kang ana sapa ngake minhum biadil miyah mutasaratan hale karingkes. Tumana ti mengkono kene kan kita taruh cumi bagia di ashabil madzhab. Ya dadi madzhab iki artine 13 pinten 13 kula hitung ya. Awaluhum Ali bin Husain bin Imam Ali radhiyallahu anhu. Ya tapi nek sing ngendikan Sayyid Muhammad ku penak karena enggak ada nyuwun sewu tendensi Syiah juga enggak mungkin dituduh Syiah terus ngendikannya beliau tetap ala namati ahli sunnah wal jamaah. Artinya kalau madhu ahli bait kemudian sing ngendikan Sayyid Muhammad, sing ngendikan ulama-ulama ahli sunnah kan kita nyaman apa? Ya. Nyaman karena mensifatinya tetap ala namati atau ala sifati ahli sunnah wal jamaah. 13 itu tentu ketuanya yang paling top, paling senior, paling top Al-Imam Ali bin Husain bin Imam Ali Zainal Abidin. Jika sampai nak dibaan mislu Zainal Abidin Ali wa ibnihil Baqir khairi wali. Buat Sayyid Ali Zainal Abidin wa Sayyidul Imam Al-Mustahid Zainul Abidin Abu Muhammad Ali bin Husain bin Imam Ali bin Abi Thalib Al-Hashimi Al-Alawi Al-Madani. Karena ana sapa Sayyid Ali ku nihayatan niku puncak fil ilmi ing dalem ilmu. Beliau itu puncak fil ilmi. Ora ana wong iso nandingi alime Sayyid Ali Zainal Abidin. Kana nihayatan fil ilmi wal fadli wal jud. Utamane yo jelas, lomane yo jelas.
wal muru'ah. Iku nek sing ngekeki wong sing dikeki nganti isin. Aku sering ngekeki itu. Isine Sayyid Ali Zainal Abidin wal muru'ah. Dia duwe muru'ah. Ya muru'ah yo mau ora tau sarungan tok turu kipasan angin ora di muru'ah jenenge. Tapi wong kowe ora Sayyid Ali Zainal Abidin yo ora apa-apa wal akli lan akal. Ojo kok senengane niru wong saleh-saleh nemen niku lucu, malah dadi lucu. Kowe terus di muru'ah sure pemanteng malah lucu. Ora kok malah apik malah lucu. Mergo wis melarat malah anteng, malah wong sakake ora kok darane khusyuk napa? Sakake. Ya nek kowe ganteng sugih terus anteng, iki wong darane khusyuk. Khusyuk darane lesu malah ribet kan. Waqat asalan teman-teman sugeng sapa Sayyid Ali Zainal Abidin ma'ajati semertane Mbak Sayyid Ali Zainal Abidin rupane Ali bin Abi Thalib sanatan ing 2 tahun. Wa ma'amihil Hasan asrata awamin. Ing 10 tahun. Wa ma'abil Husain sanatan ing setahun. Ini mulane iki unik niki sepatu sampean untuk barokah Sayyid Ali Zainal Abidin. Saya itu tahu banyak tentang Sayyid Ali Zainal Abidin karena satu ya memang saya baca banyak. Karena itu juga termasuk napa hibbu Syekhina Maimun yang sangat dicintai Mbah Mun. Sayyid Ali Zainal Abidin itu putrane Sayyid Husain. Nggih, eling-eling putrane Sayyid Husain. Beliau sebetulnya itu ikut mau dibantai di Karbala. Jadi pas itu ikut Sayyid Ali itu ikut rombongan abahnya mau ke Kufah ya, dari Madinah mau perjalanan ke Kufah. Masyhur kan terus walhasil Sayyid Husain dibantai di Karbala. Itu Sayyid Ali itu ikut Ali Asghar. Saudaranya kabundut tapi beliau selamatkan orang terus walhasil terus beliau dikembalikan lagi di Madinah apa? Di Madinah di rumah Pak D. Di rumah Pak D. Ya, di rumah apa? Pak D kan karena Husain itu adiknya Hasan. Berarti kalau di rumah Hasan apa cara Jawa? Pak D. Mulane unik. Unike ning gone mazhab Ahlul Bait pancen unik tenan. Maksudnya unik itu luar biasa. Sayyid Ali ku rak bin Husain. Kok ana Sayyid Ali ku bin Husain. Dekne iku beliau menangi kebesarane pemerintahan Yazid bin Umayyah. Yazid bin Abi Sufyan apa Yazid sing musuh besare mbah-mbah. Ya menangi dinasti Hisham bin Abdul Malik, menangi macam-macam. Itu terus beliau gak derek politik sama sekali. Padahal nyuwun sewu ya diprovokasi banyak orang supaya beliau memimpin menggantikan Husain apa? Beliau memimpin menggantikan apa? Husain. Jadi kita alimnya Sayyid Muhammad. Terus terus masyhur Sayyid Ali ganteng banget. Pol ganteng. Ganteng wibawa jadi ganteng alim putune Nabi sempurna kan nasabe sempurna ilmune sempurna. Ora rokokan jelas, ora rokokan rawiane. Nah. Hisham bin Abdul Malik itu gubernur Madinah, apa gubernur Madinah. Pun kandidat Amirul Mukminin. Niku badhe haji, pun haji. Teng Ka'bah iku ape nyium Hajar Aswad itu kangelan didosoki wong, padahal presiden Amirul Mukminin. Didosoki wong ora urusan. Zaman itu kan belum ada pas pampres, belum modern kayak sekarang. Walhasil kangelan. Orang-orang itu gak peduli cek gubernur Madinah, cek gubernur Syria ora urusan wong wong. Wong biasa mengkaji kan yang budi-budui kan ya wae ora urusan pokoke kabeh rebutan Hajar. Bareng dekne kangelan wong jenenge gubernur njuk istirahat. Pondok pengawal sudah sama istirahat dulu terus lungguh-lungguh ning gone dekat sofa. Istirahat ngenteni jeda apa? Jeda orang supaya pas sepi. Pas orang masih kredit Sayyid Ali Zainal Abidin rawuh masuk. Woi iku wong sak Ka'bah iku cep meneng kabeh. Karena memberi kesempatan Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali terus tawaf ngabung Hajar Aswad. Wong iku cara Jawa iku temenggengan terkesima. Padahal enggak dikawal ya beliau sama santrinya yang ngendikan. Masyhur. Terus si Hisham takok mbek wong pikire, "Iku sapa kok? Aku sing raja kangelan iku teko enak wae terus wong minggir kabeh." Terus pikire ono Farosdak penyair terkenal loh. Farosdak penyair. Tahu krungu kok jenenge Farosdak penyair terkenal. Tanggamu ora ya ora wae Farosdak penyair terkenal. Nah, terus malas dinya Hisham Abdul. Sampeyan ra roh iku sapa? Gak ukar. Itu sono sair hadal lati ta'riful fatha wa atahu wal baitu ya'rifu wal khillu wal haram. Iku wong sing tanah Mekah iku rindu diinjek wong iku. Ta'riful fatha. Iku wong sing Ka'bah iku kangen dene. Mulane gampang. Lah kowe Ka'bah ra kangen wae. Wah, mulane nek kangkang bengak-bengak aku nangis. Sesuk aku ya roh kangkang ra paham. Mulane nadumane dibak berjanji iku kan naduman khas Ahlul Bait.
Apa? Na'riful batha wa ta'rifuna. Dadi na'rifu kenal kita al-batha ing tanah Mekah. Wa ta'rifu lan yo kenal tanah batha ana ing kita. Wah, kita iku kanca plek. Dadi Kangkang nak maca iku ya koyo top tenan. Wah, kita ini kenal Betuwa. Betuwa juga kenal kita. Wah, ya kondang tenan asline. Maknane kondang tenan. Na'riful batha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Wa sofa lan gunung Sofa. Wal baitu ta baitu ya alafu akrab mergo ulfah maknane akrab apa baitu nak ing kita wes Ka'bah mbek aku plek kanca plek aku nek Kangkang maca iku kula ngrungokno ning dalem nangis ya Allah muga-muga sing aran bener sing maca embos pokoke awa na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya alafuna terus walana lan iku weke kita al ma'la te ma'la iku wekku wa khaifu minat tanah khaifu minat Fa'laman kowe kudu roh nak malah kowe. Lah kowe kudu yo apa kok ngomong ngono bantre gegere ra karuan. Tapi yo wis ben ngono. Iku niati makili muallif napa? Makili muallif. Mas sing repena wis mrene wa ila sibtoi dinantasi malah ribet meneh kan. Bicara Said Hasan Husain Sugeng piye ora putuku ngaku-ngaku putu. Mereka mana diterjemah piye wa ila sibtoi ini lan maring Hasan Husain nantasiku bernasab sapa kita. Ibu muntung rano sing terjemah di bawah. Nanti terjemah kita ini nasabnya sampai Hasan Husain. Woco ya kan, soalnya ada orang melani rafaham kadang barokah karena kena disalahno kan. Ya, tapi mau tak belo kan, ya. Mbah Mun nggih belo jenengan kabeh belo iku nasab sabab napa? Nasab sebab. Nek sing Habib tenan yo nasabe tok Hasan Husain tenan. Nek sing ora Habib nasab sebab napa? Yaiku bil mahabbah, bil alaqah, bit ta'zim wal ikram sewae. Wa ila sibto ini nantasibu nasaban bisabab kal mahabbah. Oh sewae tafsir dhewe. Nah ora kaya nafsiri aku sing nyarai dhewe ning ngomong. Paham ya? Akhirnya Sayyid Ali ku iso tawaf, iso ngabung Hajar Aswad. Nah terus ketika itu Hisham bin Abdul Malik sebagai gubernur, aku nak nyeluk kelompok Yazid mangkal. Farostak malah gesa iki hadal ladzi ta'riful fatha wa ta'tahu wal fitu ya'rifuhu wal khillu wal haram. Iku wong sing betu iku kena. Terus guri-guri malah ditambahi mau wal baitu ya'lafu. Nah ora sekedar kenal ya'lafu, akrab apa? Akrab. Kuna gemane. Karena Sayyid Ali Zainal Abidin rungokno tenan terus gak ngersakno politik, beliau ahli ibadah. Ajane jenenge ya Ali tok. Karena beliau satu hari salat 1000 rakaat, salat 1000 rakaat. Terus darane Sayyidus Sajjad, napa? Sayyidus Sajjad, ketuane wong sing ahli sujud. Nah, karena beliau selalu begitu terus digelari Zainul Abidin, napa? Jadi pepaese wong sing ahli ibadah. Nah, darani Ali Zainal Abidin. Jadi Zainal Abidin mboten jeneng napa gelar napa? Gelar yang karena fakta napa? Iso wae Kangkang jenenge Zainul Abidin, tapi mancen mulai cilik dijenakno iku ora usah ana faktane napa? Dadi jeneng loro, ana jeneng mergo fakta kaya Sayyid Ali mau diarani Zainal Abidin mergo fakta. Ana jeneng iku mulai lahir jenakno ngono engke-engkean ben gaya napa terus jenakno Zainal Abidin. Paham ya? Jadi kan gak mungkin orang sehebat ini kemudian tidak mujtahid, apa kemudian tidak mujtahid. Nah, karena Sayyid Ali itu dididik Sayyid Hasan, di mana sudah kita ketahui Sayyid Hasan suka damai, apa suka damai. Maka Sayyid Ali itu menjelma sebagai Hasan. Jadi beliau nyuwun sewu tidak seperti Husain. Jadi itu hebat. Jadi intinya meskipun Sayyid Husain itu ibadah iku iqamatul haq. Ya tentu semuanya baik ya. Ibadah Sayyid Husain iku iqamatul haq apapun resikonya ya. Jadi Sayyid Husain itu orang yang paling fanatik iqamatul haq apapun resikonya. Sayyid Hasan walian. Wis pokoke barang hak iki wis ora usah fanatik nemen-nemen, nak pancen iku berakibat safkut dima, mengalirkan darah. Ya bodoh bener ya, saya ulang lagi Sayyid Hasan iku rapati fanatik, pokoke iqamatul haq. Terutama hak fil khilafah napa? Fil khilafah sing penting apa? Ora ana safkut dima, ora ana pertumpahan darah. Sehingga beliau Sayyid Hasan ya pemerintahan tidak nemu Muawiyah, wis barang dunya wae sementing Islam ora perang. Nah, Sayyid Ali karena dididik Sayyid Hasan 10 tahun, dididik apa mau setahun, maka beliau terbentuk oleh mazhabnya Sayyid Hasan. Iki ibadah Sayyid Muhammad. Wa ma'amil Hasan asrota awam wa ma'abihi mu sanatan. Unik kan? Jadi artinya gini ya, terbentuknya wataknya Sayyid Ali Zainal Abidin malah terbentuk oleh Sayyid Hasan, oleh Pak D-nya. Makanya Sayyid Ali enggak ada sejarah beliau ikut politik, ikut perang. Karena terbentuk insibah
oleh madzhabnya Sayyid Hasan oleh pakdenya. Tapi tentu Sayyid Husain ya luar biasa. Tapi ya tadi karena putranya enggak sempat dididik lama, ya tidak seperti itu. Ya tentu makanya dua madzhab besar dalam Islam ya dua itu tok. Iqamatul haq secara tenanan kata madzhabnya Sayyid Husain. Ada yang ya sudah la iqamatul haq tapi jangan yu'addi ila sesuatu yang lebih mungkar kayak safkut dima. Itu diimani oleh Sayyid Hasan. Ya ada kali kok ngene lho. Aku dibodoni Muna 10 juta. Terus aku nuntut nganti ning pengadilan. Kadang biaya nuntut tewe nganti 20 juta, nganti 50 juta. Cara wong rasional kan rugi. Akan menuntut 10 juta wae aku biaya ning pengadilan macam-macam tak 50 juta. Utawa aku nuntut terus diancam, malah jenengan nuntut mengke tak bacok utawa anak jenengan tak bacok. Duit 10 juta wae pertaruhane bacokan. Nah itu kira-kira cara Said Hasan ismillah sudah dianggap selesai. Tapi kalau model Said Husain tidak bisa, kebatilan tidak bisa ditoleransi, nanti merajalela. Itu cara mazhab Said apa? Husain. Ya tentu kulun ala haqqin karena beliau orang yang tidak akan melakukan itu karena nafsu, tapi murni li'ilai kalimatillah. Sehingga ada mazhab ya sudah seperti itu. Ya, tapi Sayyid Ali ini karena dibentuk Sayyid Hasan, beliau itu sama sekali gak pernah ngungkit-ngungkit peristiwa Karbala. Padahal orang paling berhak ngungkit-ngungkit itu beliau itu Ali bin Husain. Iku hebatnya Sayyid Ali bin Husain. Wong koyok ngono ndekne sing ngalami. Paham ya? Tapi beliau sudah punya pengaruh besar, gak ada yang digerakkan untuk itu. Beliau nikmati ibadah ngaji. Kalau ada kitabnya banyak tentang, ya tentu kitab riwayat tentang Sayyid Ali bin Husain. Termasuk ulo apal banyak lah tentang doa-doa beliau di Arafah, doa beliau. Saya ketika haji ya pakai doanya Sayyid Ali bin Husain. Doa Arafah, doa khatmil Quran. Itu zaman roh itu terus orang-orang yang kita kaji ini orang-orang luar biasa. Sesuai wa bi dzikri sholihin tatanazzalur rahmat, tatanazzalul barokat. Jadi lengi-lengi wa ma'amil Hasan malah asyrata awam, wa ma'abihi malah sanatan. Asma sanatan ba'da walladzi qala fi syair farasta qasidatu al-masyhurah utawi Sayyid Ali ku pokoke wong iki hadzal ladzi ta'riful fatha wa atahu wal baitu ya'rifuhu wal khillu wal haram. Wong ora ro Sayyid Ali Ka'bah wae kenal, sak tona Mekah kenal. Hadza utawi iki ku alladzi wong ta'rifu kan kenal apa al-fatha kota fatha wa atau inja'ane alladzi wal baitu utai baitu ya'rifu kenal apa baitu wa hu ing iki Sayyid Ali. Wal khillu lan tanah halal wal haramu lan tanah haram. Bangetan ya kowe iku. Gubernur raja ora roh wali. Ka'bah wae roh, tanah halal haram roh, kabeh roh sing ora roh kowe tok. Masyhur akhire Farus iki di penjara. Mergo raja mangkat, tangkap. Masyhur padha ditangkap. Dikirimi dhuwit mbek Sayyid Ali. Ditili ini penjara. Mergo dekne di penjara mergo muji Sayyid. Ditili cara Indonesia ono digawe dhuwit 100 juta. Wadah nanti kalau hitung kok di atas 100 juta. Diterus nang Farus. Diterus kemana? Sampai di penjara gara-gara aku, macam lomo, yang saya tali aku lomo. Sampai di penjara gara-gara aku tak kayak duit 100 juta. Nangis Farus. Saya muji jenengan itu ikhlas, maka saya tidak akan menerima upah ini dari jenengan. Akhirnya nggak mau menerima Farus. Saya tali terus ini. Saya ini ahlul bait, orang yang nggak pernah membatalkan niatnya. Oh, gak keren tuh. Oh iya keren. Cara gue bener aku. Soleh pas-pasan aja, soleh apa? Pas-pasan. Jadi aku mirip ceritanya Nabi Musa mbek Nabi Su'aib napa? Nabi Musa. Nabi Su'aib dia anak wedok loro, ya, sing ketika mencari air untuk ternaknya dibantu Nabi Musa. Walhasil singkat cerita faja'atu ihdahuma tamsi ala istighya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaitala. Nabi Musa moro tengene Nabi Su'aib. Wah, di situ sudah banyak hidangan yang kelas A, sudah mewah semua. Silahkan dahar. Nabi Musa tetap padahal ini kelaparan. Nabi Musa kelaparan, sebelum dino ramangan. Tapi kan Nabi Musa raku tetap terkendali jenenge Nabi no. Nabi kowe ora usah perlu koyo Nabi Musa, kowe ora nabi kok kayak tirakat ngono barang. Cara Mbah Mun ngoten. Mbah Mun anggere maca kitab sing wali-wali, kowe ora usah niru iki. Ngene iki prilakune wali. Kowe ora wali kok ben niru. Malah entuk lesu tok tetep ra wali. Iku ijazah Mbah Mun iku cocok cara kula tok. Ngaji wali senengane lesu ngene-ngene. Dia ora usah niru iku wali. Nah mbok tiru entuk lesu tok tetep gak wali. Malah lara kabeh kan. Walhasil terus Nabi Musa tetap kok. Ini atas nama apa? Jika atas nama saya mengkhidmati putri Anda, saya tidak mau.
Inna ahla baitin, kita ini dari keluarga yang kalau ngamal tuh ikhlas, tidak ingin balasan. Terus dari Nabi Syuaib, saya ini juga ahlul bait yang tidak akan menterlantakan wong sing terlantar. Dan nak wis lomo ora tau dibatal. Akhire gelem dahar. Mulane kula kangkang kepen ngono. Ya dadi nak misale sing utang ya kepen nyaur sing disaur gak gelem terus bantah-bantahan. Wah. Iki utang Kang. Wah aku ahlul bait buat apa ora ro. Sing nak utang mesti bayar. Kowe yo ngono. Aku wis niat ngutangi tak ikhlasno. Panggone mau 5.000. Rumangsa aku ora hebat jebule apa? 5.000. Hadza utawi iku ibnu khairi ibadillah, iku anake api-apike kaulane Allah kullihim. Dadi kamane iki turunane wong api-api wong sak donya. Hadza utawi iku attaqi wong sing banget takwae, anaki kang banget bersih atau hiru kang banget sucine. Al-alamu kang dadi genderane kebaikan atau genderane Islam. Idza ra'athu Quraisyun qala qailuha. Idza ra'an nalikane ningali hu ing hadza sapa Quraisyun wong Quraisy, qala mongko ngucap sapa qailuha sapa perwakilan sangka wong Quraisy ila makarimi hadza. Maring tradisi kehormatan iki yantahi dadi tok apa al-karamu sifat kehormatan. Dadi kamangane kowe ora usah takok iki sapa. Angger semua kebaikan intine ya tok wong iki kok nganti kira kenal buangkune bocah ora karo-karuan. Wah iso ngamuk, tangkap. Penjara. Raja kan wis menang kalah, gak penting nyanyi syair, nyanyi ilmiah, tangkap apa. Sowan apa? Sowan. Ila ayakula maqala qatu ila fitas syahudi laula tasyahudu kanat launa. Maqala rata dawu sapa alila ing laqatu ila fitas syahudi laula tasyahudu kanat laulane Sayyid Ali ku na'am dadi na'am. Dadi kamane Sayyid Ali ku orang yang sangat apik mbek tangga. Urung tahu dijaluki munillah. Jadi kamane saking apike wong ra iso munillah. Jadi Sayyid Ali misalnya, Sayyid Ali aku dhuwit. Naam. Ayo mlaku-mlaku yo. Pokoke dekne mau ngecewakno wong. Dadi munillah iku ra iso saking apike wong. Nek kowe kan gak juali dhuwit munillah, diutangi munillah. Kuwongkon yo munillah jan rai-rai lah. Rai-rai walah. Iku Sayyid Ali ku munillah ora iso. Maksudnya munillah ora iso iku tidak akan pernah mengecewakan orang yang ingin bantuannya. Jadi sagede ngendikan naam yo cum yo. Kecuali ning bab tasyahud la ilaha illallah dia tamunillah pendak tasyahud iku mergo tasyahud wong Arab nang lombong nganti kok maqala laqatu illa fi tasyahudihi laula tasyahudu kanat lauhu na'am. Tapi kira saniru mang kowe ora Sayyid Ali Mbah Mun nak ngaji kitab Bali wong lesu ngene-ngene iki tugas wali iki ora usah lesu engko entuk lesu tok tetep ora Suma yaqulu ma ya'rifu wa ya'rif awaliyata ta'tir min baiti hadana lahul umamu. Mande sabane wong ya'rif ku kenal sapa man Allah yang Allah ya'rif mongko kenal sapa man awaliyata hada ing keunggulane wong iki. La dinu te aku baiti hada iku nalan tuhu ing adin sapa umamu pira-pira ummah. Wong kok ora kenal iki ku piye let Sam Hisam jenenge Hisam bin Abdul Malik. Kowe roh Allah iku. Allah zat sing awal. Lah iya, Allah zat sing awal lah. Omahe wong iki Sayyid Ali ku awal dari permulaan agama. Jadi Allah dat sing awal agama keluargane iki kok kowe ora kenal bocah. Dadi wah parah ya. Wah penjara wong. Penjara sowan. Kowe roh apa? Ya roh, lah ya Allah dat sing awal. Lah nek keluarga iki awalu hadatin. Iku apa? Ad-dinu min baiti hada nalahul umamu. Qala Zuhri rahimahullah. Kalau nak saya tali tahu banyak, makanya saya saking mahabbah beliau. Termasuk kitab beliau pernah tak bawa ke Masjid Aqsa. Saya kalau berdoa di tempat-tempat mustajab nganggo dungane Sayyid Ali. Lan pantese kula yo keramat dong kula sering donga Sayyid Ali. Yo paham maksudnya. Wis kok enak sik kira paham kok nyanyi bianterno. Kok tak bantu ben ora gantungan benes sama yo. Qala Zuhri rahimahullah ma ra'aitu Hasyimian afdhalan minhu wa ma ra'aitu afqaha minhu. Imam Zuhri yang kemarin kita puji sundul langit ya. Imam Zuhri yang kemarin kita puji sundul langit. Wae ngakoni piye? Mara'aitu afqaha minhu. Mara'aitu afqaha. Saya tidak pernah melihat orang yang lebih alim fikih ketimbang Sayyid Ali Zainal. Sing ngendikan Imam Zuhri. Oh, sing ngendikan Imam orang yang kayak apa kemarin? Hampir semua ilmu dintekno Imam Zuhri. Iku wae ngakoni Sayyid Ali Zainal Abidin. Wa qala Ibnu Musayyab mara'aitu awra minhu. Wis ngalim wirai. Ora gampang mbok suwap, ora gampang. Wa qala Malik bin Anas lam yakun fi ahli bait misluh ka ono ahli bait sing sa'alim Ali Zainal Abidin. Wa qala Az-Zahabi ka kana lahu jalalatun ajibah
Wa kana lan ana iku lahu kedhi Sayyid Ali wa jalalatun wibawa ajibatun kang gawono wa haqqa lahu wa wahidali panjenengan ya layak seperti itu faqad kana ahlan lil imamatil usma faqad kana mungkin teman-teman ana sapa Sayyid Ali ahlan mestine layak lil imamatil usma maring dadi imam besar li syarafihi wa su'datihi mestine dekne dadi amirul mukminin wong putrane Sayyid Husain wa ilmihi wa kamali aku tapi semua itu ditinggalkan demi nikmati ibadah nikmati ilmu menane darani Zainal Abidin kaya apa kramate Sayyid Ali Zainal Abidin. Alhamdulillah barokah ngaji saiki tambah seneng ning Sayyid Ali Zainal Abidin mahabbatu ahlil bait. Dadi nek ndibaan malam Jumat Umis Zainal Abidin paling gak langsung itu wah iya keterangane tau ngaji pas dina Jumat. Paling gak kan seminggu pertama eling lah, seminggu kedua rodok juga. Gak masalah, soalnya gak masalah apa? Gak masalah. Lah rasane yo gampang nek eling nek buka nah kitabe. Jebule maknane iki maknane opo? Malah gambaran dul malah bagas makna bareng. Nah, seribet ae. Serausan alali lali ae. Engko wae eling ya eling meneh. Cara bapak nak ngandani wong enak, ana wong adol sawah mbek nangis. Yai sawah niku kenangane babah kula kok kula dol ngene. Bapak nasihate lucu aku eling. Lah ya lek wae adol ya adol kok wae tuku ya tuku. Mosok wae adol kok tuku. Maksudnya dianggap enteng. Urip kan ngono kan, kadang kowe di HP wae kadol ya ben kadol, wae tuku ya tuku, wae utang ya utang, wae nyaur nyaur. Lah sing repot wae utang tok ora tau wae nyaur iku. Mangan kan yo ngono, wong wae mangan yo mangan. Tapi wae buak yo buak, aja wae buak kok mangan. Yo ora wae mangan. Wae ning WC kok mangan meneh. Buak ini biasa ya ora usah. Nah, jare bapak ngono, wae adol ya adol, rapi ngono, wae payu rapi. Rasa terus wae pegatan yo mbok nak takdire diusir ya piye meneh wae. Wa qala Ibnu Abi Syaibah as-sahul asanid utai luwih sahih sanad az-Zuhri anhu an Abi an Jati anhu sanging Said Ali Zainal Abidin an Abi sanging bapak Said Ali berarti Husain an Jati berarti Sayyidina Ali itu langsung Kanjeng Nabi. Iki istilah jad niku saged Ali dalam konteks tertentu juga langsung Kanjeng Nabi. Karena Nabi memang enggak pernah menamai cucunya itu Sibtun. Nabi kalau nyari Hasan Husain ya ibnaya anak ingsun apa? Anak ingsun. Wa qala tufiya sanatas nataini wa tis'in. Ya eling-eling ya sesuk kowe maca burdah. Pokoke tiap 3 hari napa khatam kan paling ngaji kan paling 6 hari. Berarti khatam ping pindho lah lumayan boleh. Tufiya sanatas nataini wa tis'ina kabundute tahun pinten 992 pinten 92 Hijriah badaan qasam. Berarti umure nggih mboten panjang. Badaan qasama sause yen to bagi sapa Sayyid Ali. Jadi Sayyid Ali sing mengharukan ngeten ya. Beliau karuan pemimpin ahli ibadah. Beliau punya cerita yang mungkin ndak akan ada yang ngembari lagi. Seolah lagi ndak akan ada yang ngembari lagi. Beliau itu kan sering sedekah jahron. Wis karuan kalau sedekah jahron ya beliau ma'ruf fi sakhol. Orang tahu semua beliau itu sakhol. Pernah ngasih seorang itu sampai malu yang dikasih kalau saking banyaknya. Singkat cerita ada janda di ujung kota Madinah. Beliau hidupnya di Madinah. Seperti yang katakan tadi, beliau itu sebenarnya mau ke Kufah sama abahnya dibantai di Karbala. Walhasil singkat cerita ada yang menyelamatkan, kemudian dititipkan lagi, diikutkan lagi pakdinya. Jadi walhasil beliau hidupnya di Madinah. Kalau nanti ziarah teng Said. Jadi teng Baqi itu ada Qubbatul Anwar. Itu di situ ada makamnya Said Ali, Said Hasan, Sayyidah Fatimah. Tapi ini dirahasiakan oleh Wahabi, enggak ada tandanya. Semua dibagi kan sama. Tapi kita itu kabiran an kabirin tahu. Gus Iid ya tahu ya karena putrane Mbah Mun, terus Mbah Mun ya tentu tahu karena didhawuhi Said Alawi. Jadi itu enggak diketahui secara alamat, enggak ada namanya tapi kabiron an kabirin. Jadi ya saya tahu ya karena pernah dijak Mbah Mun. Iki Said Ali, ini Fatimah, senengene. Padahal enggak ada tandanya sama sekali. Aku masih ingat digandeng Mbah Mun iki jeneng Qubbatul Anwar hadis makom iki. Kemarin pas saya sama Gus Iid yang menerangkan itu. Gus Iid ya berdasar keterangannya Said Muhammad Dawe Mbah. Jadi itu pentingnya sanad ya, meskipun enggak ada alamat fisik paham ya. Tapi kita masih apa? Tahu. Karena tadi apa kabiron an kabirin. Nah, Said Ali ini itu ada beberapa janda yang sepuh, yang renta. Perlu tak terang ning kowe. Kowe mesti pikiranmu rondo wis kowe umbeling. Nerangno kowe iku serawan salah paham. Dadi wis ora alim pikirane mesum ribet kan nerangno angel kan.
Wis terang-terangan wis ben kowe ora usah tersinggung biasa wae no. Janda-janda sepuh apa? Ya apa ana kalimat apa? Sepuh ya. Sepuh itu karena enggak ada yang nafkah itu di rumah biasa kali. Jadi tiap malam cara Indonesia mungkin ya jam 2 apa jam 3 niku dipikul piyambak daging niku. Cara kene beras ya. Iki cara mriki beras. Aku muni beras mbok gugat mosok ning Arab ono beras ngono. Niku praja lele to malah pancen. Daging. Ya. Cara kene beras aku ora muni beras cara kene kira-kira beras gut apa? Gut. Ya cara gut. Iku dipikul dhewe. Jadi dia baru ngirimno. Itu kalau satu malam bisa 10 orang saja kan tiap hari itu puluhan tahun. Nah puluhan tahun itu walhasil ini cerita Sayyid Ali itu kabundut tuh via qoblahunna. Jadi janda-janda yang beliau rumah kabundutnya dulu beliau di pangeran aja kepengen buka. Terus janda-janda ini kelaparan bahkan mengkomplain ke gubernur Medina karena pernah dikira itu kebijakan pemerintah karena ada lockdown misalnya terus apa itu dicukupi ya Pak nyongkone jadi nyongkone. Lah orang tuh nangis ketika yang memandikan jenazahnya Sayyid Ali ngerti wonten asarus sekol fi mangkibi. Jadi ning kene iku ana koyo bekas mikul. Ketara banget nak iku lama. Ya akhirnya diketahui ternyata itu amal sirine Sayyid Ali. Jadi beliau nah tapi pangeran ya kersane ngono. Delala itu kubela wafati itu ada satu saksi sing ngerti. Terus mau dikandani Sayyid Ali kemana iki aja kabar wong sedurunge aku kabundut. Jadi akhirnya sing mandiin jenazah ku nangis. Ini diketahui ternyata yang nyukupi itu tidak waliul amri tapi Sayyid Ali. Itu ibadah sirri yang enggak akan tertandingi puluhan tahun. Jadi mereka wonten asari. Itu saking suwene kan sampai ono napa bekas. Ya, yang tahu ya yang memandikan Sayyid Ali. Semenjak itu terus dikenal jadi ibadah salat ya kullayomin al-faraqah. Padahal ke qobliyah badi ora iku pira? Al-faraqah. Coba itu kan. Padahal misalnya qobliyah badiah lagi piro lah, paling 10 kan. Qobliyah subuh loro, zuhur 8 lah. Nah, asline zuhur 8 nek ora film. Asar loro. Wis pokoke paling lagi 10 borong 10. Kenapa nyanyi Sayyid Ali, Bro? 1000. Iku 1000 ketoke di luar qobliyah badiah. Ngono kowe 1000 wis delokno kabeh. Masuk traweh sing piro? 23 ya. Balik hitung bisa. Wah rugi dak. Sholat ono rugi barangnya. Wong traweh nek imame kesuwen makmu getun nang makmu ning kene. Langsung geti musala apa? Ono wong traweh imame suwe iku makmu getun sesuk ora tak baleni. Golek informasi traweh tercepat to. Oh, deswan arep bakat wali ya. Ngono ya do urip. Mergo warahmati wasiat kullas. Wa qala Ibnu Abi Syaibah ashahul asanid iku azuri anhu an Sayyid Ali an Nabi an Jadi. Tu fiya sanatas nataini wa tisin badaan kok sama. Sampai yang bagi sapa Sayyid Ali Allah ing Allah malahu mardan. Dadi kamangane beliau itu kepengin ketemu Allah dalam keadaan enggak siapa-siapa, enggak bawa harta siapa. Dunyane dinten-enten. Ya tapi tentu itu makomnya Sayyid Ali ya. Kita tidak boleh niru karena kita makomnya makom syariat. Yang enggak boleh wasiat atau sedekah itu fokus sulus apa? Fokus sulus. Tapi kalau ada khiyar kayak Sayyid Ali yang mengamalkan semua apa itu memang sudah di atas kita semua, di atas syariat apa? Di atas apa? Syariat. Akhraja kersa ngetokno lahu li Sayyid Ali sapa sita ya tentu orang sekali berbeliau, sesoleh beliau, sealim beliau.